nganti jumenglungen nanging durung padha timbul. Iya Yai. Kok para pepunden nganti suwe nggone padha sumedi Yai. Kakang Gatot lan Kakang Antarja. Nalika semana aku sing nampa dawuh saka Bapa Werkudara yen para pepunden Pandhawa iki nggone padha sumedi ing sanggar pamujan iki sejatine padha duwe gegayuhan ya kuwi kepengin nyuwargake Kanjeng Hyang Prabu Pandu lan Eyang Dewi Matrip. Yo. Nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine. Walah ya mbok ya sabar to, Kang. Mbok menawa durung wae padha antuk pituduh saka dewa. Pokoke sing sabar wae lan awake dhewe ning kene sing bagus poe jaga utawa ngreksa kawilujengane. Kagyatrisang kawirangu Yanggul kirempet kempet dosang retnaning bawana. Apa ya iki? Dimas, kok ngerti-ngerti bumine ubah ki ana apa? Hooe, Kang. Kok lupa banter banget ya, Kang? Wah, lho. Apa iki nganu ki pirang SR ya iki kira-kira Kang Ikang? Mbuh Yai, coba ditunggu ning kene. Oh, iki ditunggone nang kene wae iki mbok menawa ana apa-apa mengko karo Kakang Pandhawa. Harjaka blae iblis lanat padha jeg-jegan. Kowe kabeh anak-anak Pandhawa padha sumingkira. Edian. Gedhe tenan. Ukuran piro iki? Kowe ora sah kakean gunem biasane ya wis weruh. Acting Ci. Diwasana Sena. Mulane kok para pepunden Pandhawa ora tumuli timbul. Genah disikara dening buta iki. Pancen buta gedhe murang tata. Tibani tanganku jebol dadamu. Colke. Woi. Ayo, apa dikira aku ora ngerti? Kowe kuwi Gatotkaca anake Werkudara. Ayo aja mung kowe. Antarja Antasena maju wah gugu karepe dhewe. Buta, culna Dimas Gatotkaca. Kang, wis to percaya karo aku, kowe aja maju sik. Nek maju ya ora urung, ya mung wirang kowe iki. Wis aku wae. Ayo culna dhisik kuwi. Diculna dhisik Kakang Gatot. Lah ngono kuwi lho.
Apa dikira ki aku ora ngerti? Kowe iki rak ya sapa? Kowe iki rak ya Wasami Aji to, wong dadak dadi buta barang ki lho. Kalian berdua duduk bawah. Nah, ngono kuwi. Do linggo ngisor, mengko kowe ndak malah do kualat ngono karo kuwi. Kaya apa Antasena? Ora ngerti aku, Yohan. Kok Dimas ora wedi karo buta iki? Lho ora krungu apa? Aku ngomong apa? Genah iki buta iki apa iya Dimas? Sinten? Sinten? Waduh, mati aku. Ora digapak-gapake kok mati to iki? Aleman nek Mas aku. Pade, elok mendadak dadi buta barang iki. Wah, lah dalah. Pancene Antasena ki ora kena diapusi. Yo. Aku dadi buta merga pepundhenmu, bapakmu, makmu Jile Arjuna lan kembar iki digawa munggah ning kayangan. Arep dicemplungke kawah Candra di muka mula. Tunggune negara Ngamarta aku tak munggah kayangan. Dewa-dewa ora gelem wali adik-adikku. Wah, tak gulung kayangan. Wis prisa to? Wis prisa nek buta kae mau Siwa Sami Aji. Iya Dimas. Ning kok iso dadi buta gedene kaya ngono kae. Aku ya iso nek kon gedhe iki. Ning arang-arang. Kowe iki pinangka pralambang yen kesabarane menungsa kuwi ana watese. Wa pun to ki sabar ning yen nesu ya wis kaya ngono kae. Aku ya iya nek wis nesu mesti kuwi kena dititeni. Mancali macem-macem. Bisa gede dhewe ngono kan, Kang. Apane Dimas ora anu nyali. Iki lho. Mental iso gede dhewe. Banjur prayogane, kepiye Dimas? Wis saiki ngene wae. Iki para pepundhen Pandhawa padha munggah ning kayangan sing baka awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta. Aja nganti ana ingkang bakal mbebudhek banyu bening ya prayoga mengkono ngreksa karaharjaning negara Dimas.
kahanggro sumbar Ketara watara bumi gonjing Waludo guntur ketuk Lae Jaramaya bunga sing tanpa upama dene dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulun jagat Kirinata ya kuwi nggone nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur mengkono Pandhawa bakal dicemplungke ning kawah Candra di muka inggih lajeng kula cumadung dawuh Ibu Betari Jaramaya dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ning kayangan Suralaya sing sejatine mung bakal dipidana. Bakal dicemplungke ing kawah Candra di muka. Mesine negara Ngamarta banjur suwung mula aja nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggah ning kayangan gegironen godanen. Yen perlu negara Ngamarta padha rusakan kowe kabeh. Ndak keparengake mangsa marang turun-turuning para Pandhawa. Oh inggih, ngesoaken dawuh. Lajeng bidhal ula bincang punapa? Ora ketang colok lintang sambung obor budhalke dina iki uga. Oh inggih, nyuwun pangestu. Wala dalah. Wadyabala baju barat kabeh wae. Budal ning Ngamarta do golek pangan iki mengko wah inggih ayo co mangan ayo co mangan Muknya mangannya meh. Muknya. Budal ing wayah
Ah! As. Oh. Oh, ah. Ah. Oh, waduh. Ah. Ah. Wah! Butone wing sitok. Wah! Ora masalah. Ah! Wah! Oh, ayo. Oh. Ayo sing liyane. Wah! Wah! Yung. Oh, ayo. Wah! Sing liyane ayo to. Sing liyane. Lah dalah. Ora masalah. Oh, oh. Ah. Oh, oh. Yo. Ah. Wis entek butane wis. Jangkahang grosro sumbar Ketara lindo bumi kunjing Waludo guntur ketuk ngalah dalah ya. Lagi wae mlebu ning negara Ngamarta. Teko iki ana ingkang methuke aku, apa kowe weruh karo aku? Ora weruh. Iya sebabe apa? Arep kowe iki cat katon, cat ora, cat ilang. Merga kowe prajurit ning bangsane lembut. Ning aku ki iso weruh. Kowe iki wadya dandang mangure to. Wah. Pancen wis ngerti tenan yo. Jenengku Tumenggung Pecat Nyawa. Kowe sapa? Aku Antasena. Ayo kowe sumingkir ora? Mergo aku ngerti kowe dikongkon dari Durga kon Girigudha, putra Pandhawa to. Wah, iki ya wis ngerti. Lah yo aku ngerti wae kok. Ayo gelem bali apa ora? Kowe gelem bali apa ora? Nek ora gelem bali aja takon dosa. Wah, bali-bali piye? Bali nek kelakon ngokop gedhe turasing para Pandhawa mula. Ayo manuta tak tugel gulungmu tak kokop getihmu. Lah kok le gampang. Malah kowe kuwi sing tak nggo gathing sirahmu, maju tak pecah sirahmu. Lah mbok iya ayo to tak ladeni. As. Oh. Wah.
Wah. Ayo, ngantem mo. Mati. Oh, biar wis sambato Antasena. Pajor ini. Ora iso. Wah. Iya. Wah. Waduh. Kecil mati tenan aku. Wah. Wah. Aduh, kecian. Kocian. Nyoburi. Kocian. Mati. Sirah. Siap ora nampung tenan. Antem meneh. Waduh, mati tenan aku. Hut, lo, wah. Hut, kus, hut. Waduh, wah. Waduh, mati aku. Waduh. Mati tenan aku. Aduh. Mati lo Kang. Waduh.
Wah. Udah. Waduh. Wah. Waduh. Pancen anak Pandhara bisa disandhane ora iso digawe enteng. Wah, sawetara iki mundur dhisik wae.
leng-leng ramyaning kang driya lirewang candra katawengan sumo ing tias kaduritan limut kapyataneng ngrujek Minggri Yoma Nawo Kakunging iwang seso aja laju sang ayu palungguhan ulun Kakang Narada kados pundi menika kaki Puntadewa kok boten nderek sowan wah perkencong Waruda yang pak pong bu bolong kali code sapa sing gawe nuwun sewu Adi Guru mugi dadosna kawuningan Adi Guru nalika semanten kula wonten ing Sanggar Palanggatan Negari Ngamarta pancen pinanggih Pandhawa gangsal ingkang nedheng talak brata. Wusana sareng kula matedaken dawuh timbalanipun Adi Pramesti. Menika Werkudara tumuli matur yen to sowanipun Pandhawa dipun wakili kadangipun sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka lan Kembang. Pramila ingkang raka nyuwun pangapunten dene kula mboten saged nyuwanaken pun Puntadewa Adi Guru. Kakang Narada dados mboten marakipun Puntadewa menika sebab pinambengan Bratasena. Inggih, langar mekaten Adi Guru. Praigitipun dangu nanging nuwun sewu kula aturi ngatos-atos lho, Di. Krana mbok menawi mangke Werkudara sampun gadah wangsulan ingkang awrat lan Werkudara mboten saged mboten dipun ninggahi. Sampun kuatos ulun menika ratuning para dewa. Inggih. Kula namung ngemotaken krana kula nyipati piyambak bilih Werkudara menika pancen titis saestu. Om ilahing astu nama sidam wayah ulun Werkudara. Wah. Guru kakekku kepiye? Ana dawuhmu apa? Ing antaraning wong papat iki sapa sing dadi juru wicara? Aku. Kabeh perkara mengko aku sing wangsulan. Wah, kaya apa ya kaya? Pun boten sah digagas Adi Guru. Gek diteruske mawon. Yen wangsulanmu mengko nganggo dasar ingkang maton lan tak anggep bener, kita wong papat bakal luar saka Pandhawa. Kita kena bali menyang Ngamarta. Nanging kosok baline yen wangsulanmu mengko ulun anggep luput, aja takon dosa. Kita bocah papat kudu nampa pidana minangka wakiling Puntadewa ingkang pancen luput lan kudu nampa paukuman. Kepiye Sena? Mangko dhisik aku tak takon karo guru kakekku. Mapane tembung bener lan luput iku kepiye? Dununging kepiye? Sena, apa darunane dene jeneng kita ndadak takon mapane bener lan luput? Yo.
Merga sing tak anggap bener kuwi durung mesti bener. Tumrap kaki guru semono uga sing tak anggap luput durung karuan luput kanggone kaki guru. Mulane babagan bener lan luput iki mengko kudu tak genahke dhisik wates-watese. Sebabe apa iso wae sing bener tok luputke, sing luput tok benerke. Apa meneh yen isi atimu mung lambaran gedeng keburu sengit. Wah, kabeh wangsulan mengko mesti mung sarwa luput. Ya ora. Lah, to. Rasain lo. Sing adili malah diadili iki mengko. Kakang Narada kula aturi kendel. Ampun ngregoni Werkudara. Bener iku ana 3 perangan. Benere dewi, benere wong akeh, lan bener sejati. Lan ing kene ulun nganggo bener sejati. Kepiye wangsulan ulun iki apa kita wis bisa nampa? Wah, yen pancen kandhamu kuwi pancen lahir batin tenan. Muga-muga iki mengko iso jumbuh lan gathuk tenan. Saiki wangsulana pandangan ulun, Sena. Kakangmu Punta kae kaluputan jalaran umawani nganggo jeneng Puntadewa. Saiki gage jarwana apa werdine tembung Puntadewa iku? Wah, Punta kuwi tegese linuwih utawa luhur. Dewa kuwi tegese jiwa. Mula mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa. Mangko werdi ratu ingkang kasinungan jiwa ingkang linuwih. Ratu ingkang luhur bebudene, merga buktine ya wis ana. Buktine apa Sena? Mbarep kakangku kae padha-padha ratu, nanging mung Punta ingkang duwe ambek sabar. Drana lila ing Bandalega ing Wati, ngendi ana ratu sing sabarane ngungkuli. Kaya mbarep kakangku, ngendi ana ratu sing nyawani dijaluk terus diulungke. Ya mung Punta kakangku. Mula ora mung kalian panjenengane jejuluk Prabu Puntadewa, nyatane ya luhur tenan ambeke. Wah, guru kakekku. Sakarepmu nggonmu ngarani wangsulan kuwi kita anggap bener apa luput? Monggo. Wah, edan tenan iki Werkudara wangsulane tledak-tledok ning kok sarwa mengke sarwa bener. Ngatos-atos lho di guru. Inggih, Kakang. Nanging Werkudara wangsulanmu kuwi luput. Werkudara menika wangsulanipun lepat. Lah, nah iya ta, tenan to. Bener ning diluputke genah golek masalah iki. Wah, ora kencang laweng. Wangsulane nganggo dasar bebener ya tetep diluputke. Sena, wangsulanmu iku luput dasare apa? Kok kaki guru ngluputke karo wangsulan kuwi dasare apa? Ya luput. Merga kakangmu wani nganggo jeneng Puntadewa kuwi ulun anggep wani nyahak wani nglangkai panguwasaning Jawata bakal ngungkuli lan ngendhih kawibawaning para dewa. Yo sakarepmu nggonmu merteke. Nanging saka pangrasaku lan saka kapitanku Punta kakangku ora duwe niat nyahak marang panguwasanmu. Wah, malah saka pangrasaku Pandhawa kaya mangkono kuwi mau mung budal saka ati meri srik lan gething. Wah, iku wis jeneng genah-genah iku. Wong seneng ora kurang pengalem, wong sing ora kurang penyacat. Wis ora karuan iki. Banjur ingkang kaping 2 Werkudara, Puntadewa luput merga wani nganggo gelung keling. Mangka ingkang wenang nganggo gelung keling iku mung para dewa lan para brahmana. Mangka Puntadewa mung drajating satriya nanging wani nganggo gelung keling iku ulun anggep luput. Gusti aku tak takon. Titiane brahmana kuwi apa? Apa jubahe apa surbane? Apa udenge apa tasbih? Titikan kabrahmanan ngono dudu jubah lan tasbih nanging pambegane lan wewatekane. Pambegan sing kepiye? Sing nganggo nitik kabrahmanan.
janji ana wong pinter mangreh marang krodhaning hawa nepsune dewi. Ya menungsa kuwi mau menang sinebut Brahmana. Wong sing iso mangreh pepinginane dhewe wujud apa? Wujud hambek suci sartane sabar lira lega turta hambek berbudi bawa leksana. Yen ngono watak suci hambek sabar ngono mau tumrap mbarep untuk kakangku apa ya isih kurang. Lah 2-0. Pun ngalah mawon, Di, ngalah mawon. Tur meneh Punta kakangku nganggo jeneng Punta Dewalan nganggo gelung-geling kae dudu karepe mbarep kakangku. Nanging kae sing menehi jeneng ya Pandhu bapakku. Sing dandani nganggo gelung-geling kae malah dewa ya kuwi Bathara Darma. Nanging kena apa mbarep kakangku sing mbok luputke? Kena apa dudu Bathara Darma sing mbok salahke? Ayo ora mungkin rombongane dhewe kaya. Ora mungkin disalahke. Kejaba saka kuwi. Wah, mbarep kakangku nganggo jeneng Punta Dewalan nganggo gelung-geling kuwi wis mlaku pirang-pirang taun. Nanging apa nggonmu ngluputke kok lagi saiki? Yen ngono iki mung tanggep dadak nglayoni jujolan usuli genah. Nek ana wong jahil karo Pandhawa ora trima perkara jeneng lan gelung, banjur gugat. Wong jahil mau tok turuti, banjur Pandhawa tok luputke. Banjur Pandhawa tok ancem arep tok hukum sing abot. Ya ora. Pun ngaku mawon, Di, ngaku wae, pun ngaku mawon. Sinten sing usul ngene iki mau? Wah, kaki ngaku sapa sing jahile aku sekadang. Wah, nek kaki guru gelem ngaku aku malah ora apa-apa. Jalaran kuwi malah bakal gampangi marang kabeh apa sing dadi panjakaku. Kita duwe darbi panjangka apa Werkudara? Kuwi dudu perkaramu. Aku duwe panjangka apa kuwi perkaraku. Kaki bloko wae sapa sing jahili Pandhawa. Aku mung bakal ngaturke matur nuwun marang wong kang jahili aku. Jalaran aku wis ngerti sing jahili aku sekadang. Kuwi malah cerak atekan sing dadi sedyane Werkudara. Kados pundi Kakang Narada? Pun. Wah, di belakange mawon Adi Guru. Adi Guru ning ngluputke Punta Dewa niku merga kena pangaruhi si wanita penggoda. Ngaten mawon. Werkudara. Persajan wae sejatine pancen ana kang mboyasa rujuk lamun kakangmu nganggo jeneng Punta Dewa lan nganggo gelung-geling. Banjur gugat marang jeneng ulun dening kang darbe atur mau ya kuwi Bathari Durga. Werkudara. Kagiat diwang ginata srukacarayan marang aturira sang Resi Kaneka putra saksana kya nyidikara meleng cipta. Oh, panjenengan iku ados pundi Di Guru? Wah, karo awake dhewe kok nganti kleru-kleru kaya mengkono kuwi. Mbok ya mangke nganggo cakepan sing liyane lah ya saged dadi Guru. Sampun refleks maca Quran maca naskah Kakang Narada. Ah nggih mboten napa-napa pun. Ora leda jare wong adaplok. Aku wis mbedhek kawit mau. Kandhane kok. Adi Guru ki mbok nek wis muni ketekan Durga ki jan boh. Wah, apa mesti kegugur luwe-luwe nek muni Durga sowan janji wis nganggo klambi ketat. Nganggo kathok sak dhuwur dengkul. Nganggo kathok sak dhuwur sirah.
Wah, jan wisan. Wah, jane iki ya wis pegatan. Neng kala mangsa iso sok diagem dibutuhke. Wah, gandeng wis cetha perkarane. Kanggo njaga wibawamu lan supaya lega atine Betari Durga. Gage ora sah sesuk-sesuk aku sak sedulur enggal patrapana paukuman sing abot. Saiki hukumen aku wong ilahing ya Werkudara. Ulun mung nuruti panjalukmu ya ing dina iki kita bocah papat ulun tetepake nandhang kaluputan. Dene kumawane nglangkahi wenang ulun, mula banjur ulun patrapi pidana sing abot. Mung wae sena tibane pidana iki ulun balekake marang jeneng kita. Ulun paringi kamardikan milya kita bocah papat jaluk dihukum cara kepiye. Gagi milya Werkudara. Wah, nek pancen aku kon milih, aku njaluk dicemplungke ana ing kawah Candradimukha. Wah, caetan iki. Wah, Werkudara caetan. Anggapmu apa? Kawah Candradimukha iki nggon apa? Kuwi nggon panas. Nggon pagodhongane, panggedhongane para yitma ingkang wis murut kasedan jati. Nanging ngundha waing pakarti nalika isih urip ana ing jana loka. Mongko panase pitung panas madyapada lah kok kowe njaluk dicemplungke iki edan apa kepiye? Wah, lah iki kacau dadi lendut. Wis dadi awu. Dadi butiran debu kowe kepengko. Wah, wis ben tak lakonane. Werkudara, yen mangkono gagi kita bocah papat enggal manjing ana ing kawah Candradimukha tumuli nyemplunga dhewe. Wah, yo. Jlamprong, kembar. Aja dile, ayo tak gendong nyemplung kawah Candradimukha le. Kencang wis pura pripun Adi Guru menika? Wah, Adi Guru malah namung nggogo kersaning priyangga. Wah, wis. Sampun Kakang, niku pancen penjaluke Werkudara. Nggih. Nah, Werkudara kadang mboten lepat. Malah Adi Guru menika ingkang kula anggep mboten adil. Adi Guru menika nggogo kersaning priyangga. Namung ujar dane karepesan nanging eling lho Di Guru. Ala mboten badhe tumama ing becik lan sakabehing tumindak temtu wonten undu-unduane kula ingkang sowan pukulun. Suwan sajak sumengko iki Bathara Indra. Tanpa tinimbalan apa wigati apa? Indra ana wigati apa? Inggih, Rama Pukulun ngaturi uning bilih kayangan geger. Para apsara-apsari sami lumajar sami bingung krana wonten pangamuing buta ingkang ageng selawan-lawan. Sedaya wangunan dipun rusak temah bibras langkrah. Lah rak tenan to.
nembe mawon kula rasan. Nek kabeh ing tumindak Allah niku mesti kemawon wonten undu-unduane. Lah niki kayangan ketekan buta ngamuk. Ora taya pripun saniki? Sampun Kakang Narada, Surawati dawuhna marang kabeh prajurit Durandara supaya mbalike lan ngendhake marang buta iku. Inggih, ngesuaken dawuh nyuwun pamit pukulun. Ana buta putih munggah kayangan wani ngrusak wangunan. Kita sapa? Wah, dewa ora waskita. Aku ki Dewa Amral. Nganti gawe rekoli. Kori. Kori sela matangkep. Ngono kuwi. Ku arep ngopo? Wah, aku goleki Pandhawa papat tak kandhani. Werkudara Janaka karo kembar tok delikke nendi ora minggat kelakon mati dening aku. Wah, kekula nguntal malah tak bleki kowe. Aduh. Wah. Hey. Ana buta gedene semono ora duwe tata krama. Buta kok dadak nganggo tata krama. Ayo kowe Bathara Guru. Ya pancen ulun Bathara Guru. Kita sapa? Aku Dewa Amral. Tegese Dewa Amral ki Dewa Agung. Yen ngono kita bakal ngendih marang kawibawan ulun. Merga sing sinebut Dewa Agung kuwi mung panjenengan ulun. Kena ngapa kita iku titah wantalan badan wadak. Mongko apa wis diyu nanging dadak nganggo sesebutan Dewa Amral. Ora idep. Ayo Werkudara Janaka karo kembar. Werkudara sasedulur wis dadi pamurba ulun. Wah, Dewa Nasar tumindahe kowe Bathara Guru. Kowe Dewa Nasar tumindahe tak gegulungku dadimu. Aja mlayu.
pripun Kakang Narada? Jebul buta menika digdaya sanget. Lah nyandani kok. Wirangan to Kadi Guru. Lajeng prayoginipun kados pundi Kakang Narada? Pun saniki Adi Guru mandhaping Marcapada pados Pintasrayan mawon Adi Guru. Kayon kati yuping angin sumyak swaraning kang rengyan samirana maworiris kumrang kandaning puspita hae ana titi sonya madya ratri raras rumadeng akoso bocah bajang gireng angin Sirping sewang arupa gumantos ing dalu jroning ratri deren wong ingkang kacarita
Amung sawang pertongkopat ingkang jebul saking Brangwetan dan kelingan migarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya. Dewi tatas ing kamantian dewasane nawau to wancin wis ngancik gara-gara. Bumi gonjeng mandelung ngang langit samudra kocah sumemburat pindha kinabara banyune kang gunung Lawabang kamawatu geni katembuing bayu putra ing akasa kumludhuk swara lira gelap sastra kakayon repakadya ten babati katembuing Pancawara gara-gara apa to pertandane gara-gara apa hayo gara-gara ing jagating pakliran saking ngurmati miji loro parapat Punakawan Kelurah Semar Gareng Petruk Sumawana Kelurah Bagong yang sami gegojekan madane ngolo rombo alon harire Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.